Shalom, selamat pagi. Selamat pagi. Terima kasih. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, sebelum ibadah saya akan membacakan warta jemaat. Yang pertama, pengkhotbah tamu pada hari ini, hari Minggu, tanggal 15 Oktober, GKJ Saleh Putih Induk akan dilayani oleh Bapak Penatua Tri Sunyoto dari GKJ Tuntang Timur. Dan di wilayah Kalibeji akan dilayani oleh Bapak Anton Hartoyo dari GKJTU Jemaat Efata Kendal Samirono. Majelis dan jemaat mengucapkan terima kasih atas pelayanan yang diberikan. Semoga firman yang disampaikan dapat semakin memperkuat iman percaya warga jemaat. Sedangkan pada ibadah Minggu, tanggal 22 Oktober 2023, GKJ Saleh Putih Induk akan dilayani oleh Pendeta Nugroho Wisnu Sasongko dari GKJ Kana Pabelan. Sedangkan unit Panti Wreda akan dilayani oleh Pendeta Kurniawan dari GKJ Argo Mulyo. Dan pepandan tetap akan dilayani oleh Pendeta Antonius Tarjono dari Gereja Isa Almasih Ploso. Tukar pelayanan firman. Menindaklanjuti artikel 16 Akta Sidang Klase Salatiga bagian Selatan, GKJ mengenai tukar pelayanan firman non-pendeta Klase Salatiga bagian Selatan dengan Klase Salatiga bagian Utara. Oleh karena itu, pada hari ini, 15 Oktober 2023, GKJ Saleh Putih akan mengutus Penatua Sungkowo Wardoyo melayani di GKJ Tuntang Timur. Kemudian pada hari yang sama, GKJ Saleh Putih akan menerima pelayanan firman oleh Bapak Penatua Tri Sunyoto dari GKJ Tuntang Timur. Yang berikut, kunjungan GKJ Ambarukmo. Pada ibadah hari ini, Minggu 15 Oktober 2023, telah hadir dan beribadah bersama yaitu tamu dari GKJ Ambarukmo yang berjumlah kurang lebih 45 orang. Dalam kesempatan ini mereka juga akan mempersembahkan paduan suara. Majelis dan segenap jemaat mengucapkan selamat mengikuti peribadatan di GKJ Saleh Putih. Kami mohon untuk bangkit berdiri dari tamu dari Ambarukmo. Oh, menyatu di sini. Matur nuwun Bapak Ibu, rawuhipun. Yang berikut,
pemahaman Alkitab, wilayah pendingan akan dilaksanakan pada hari ini pukul 12 tempat Bapak Widiono, dilayani oleh Pendeta Daniel Adinugroho. Dan wilayah 4 dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2023 pukul 18 tempat Bapak Suswantoro, akan dilayani mahasiswa PPL dari UKSW. Bagi warga wilayah Pendingan dan Bendosari 4, warta ini sekaligus sebagai undangan, mohon perhatian segenap jemaat. Sedangkan wilayah 3 Bendosari, untuk lebih memaknai kebersamaan dalam keluarga, maka selama bulan keluarga tahun ini, wilayah Bendosari 3 akan mengadakan PA yang akan dilaksanakan tiap hari Minggu pukul 18 di rumah Bapak Julius Widyanarko. Bagi warga jemaat wilayah Bendosari 3, warta ini sekaligus sebagai undangan. Warta jemaat berikutnya, Panitia Pesparawi GKJ Salib Putih, menindaklanjuti akta sidang gereja-gereja Kristen Jawa KSBS ke-10, artikel 26, dan ke-11, artikel 24, bahwa GKJ Salib Putih ditunjuk sebagai gereja penyelenggara Pesparawi di tahun 2024. Maka majelis melalui bidang peribadatan telah membentuk panitia Pesparawi dengan susunan sebagai berikut. Ketua 1, Bapak Joko Yuwono. Ketua 2, Bapak Eko Budiono. Sekretaris, Saudari Aprilia Wibowo. Bendara 1, Ibu Wening Mahanani. Bendara 2, Saudara Andreas Bayu. Si acara 1, Saudara Alfa Thomas Puji Handiko. 2, Pendeta Daniel Adi Nugroho. 3, Bapak Hirbramanto Putra. Usaha dana 1, Ibu Ati Ambarwati. 2, Ibu Rubiati. 3, Saudara Andreas Aditya. Mohon dukungan dan perhatian segenap jemaat. Yang berikut, seperti yang sudah diwartakan sebelumnya bahwa PEJ Klasis akan mengadakan bazar penjualan makanan di GKJ Salib Putih, kegiatan yang sempat tertunda ini akan dilaksanakan pada hari ini, Minggu 15 Oktober 2023 di halaman gereja setelah ibadah berlangsung. Mohon dukungan semua jemaat.
Demikian warta jemaat pada hari Minggu tanggal 15 Oktober 2023. Kita sebelum masuk di dalam ibadah, mari kita berdoa menurut secara pribadi. Pasamuan nyawesaken manah ing sak lebeting pandungo sak coro pribadi. Pandungo cekap, pasamuan kaaturan jumeneng. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga kita nyawisaken manah lan ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi kekidungan kula samya tetunggilan. Samyo tetunggilan kabekti ing pangeran wis sinungan kacekapan wapagas kasarasan kula tansah gunggung Gusti lan ajri asmin yakti pitulungan kita pinanganipun saking Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Romo kita lan saking Gusti Yesus Kristus nunggilo ing kita sedaya lan nunggilo ing panjenengan ugi. Tentrem rahayu mujutaken tembung ingkang asring kita pireng. Namung kemawon punapa raos tentrem ingkang mekaten punika tasih saged kita raosaken ing gesang kita sae ing salebeting diri pribadi utawi ing salebeting brayat kita lumantar irah-irahan khotbah dinten punika
tentrem rahayu ingkang nglangkungi sawarnining nalar. Kita badhe sinau sesarengan bab kados pundi kita ngalami katentreman ingkang sejati, ingkang asalipun saking Gusti Allah. Katentreman ingkang boten kadasaraken wonten ing kawontenan, ananging wonten ing sikep, sumende lan pasrah dumateng Allah ingkang Maha Asih. Brayat kang tentrem gesangnya. Kening dosa pasamuanipun Gusti ingkang kinasih, gesang bebrayatan kita boten tansah karenggo dening kabegjan lan kabingahan kemawon. Kala mangsanipun brayat kita ugi ngalami dredah ingkang saged natoni saben manahipun warga brayat. Awit saking punika, sumangga kita nyisihaken sawetawis wekdal kangge ngakeni sipat winates kita sarana ndedonga sesarengan. Duh Gusti, kawula rumas anggen kawula bangun gesang bebrayatan dereng saged sampurno. Kawula tasih gampil natoni manah semah anak lan sederek-sederek kawula. Sak punika kawula kaingetaken supados saged bangun tresno lan paring pangapunten sarta ngakeni tumindak-tumindak Allah ingkang sampun dadosaken manah warga brayat kawula tatu. Mugi-mugi kawula lan brayat kawula saged katata malih lan ngawujudaken brayat ingkang indah ing ngarsa paduka. Amin. Kitung panelongso kulawarga kang rahayu.
pasaman keaturan jumeneng. Semoga kita nambahini dawuh pangantikanipun Sang Romo Gusti kita Yesus Kristus wonten ing pawartosing sih rahmat. Tumrap kita sedaya ingkang sampun sami ngakeni dosa. Sami kula aturi midhangetaken pawartosing sih rahmat ingkang kaserat wonten ing Jabur Mazmur 103 ayat 8 ngantos 11. Pangeran Yehowah iku ambek welasan lan ambek asih, gedhe sabari lan luber sih sustiani, ora tansah ndedukani anggone duka ora saklawase, kang katandukake marang kita ora timbang karo dosa kita, anggone paring piwelas marang kita ora ing sak bobote kaluputan kita, nanging sepiro dure langit ngungkuli bumi, yo semono gedene sih kadarmaning tumrap para kang ngabekti marang panjenani, sepiro doi wetan soko ing kulon, yo samono anggone nebehake panerak kita soko ing kita, kaya dene bapa anggone duwe piwelas marang anak-anake, iyo kaya mangkono Yehowah anggone paring piwelas marang para wong kang ngabekti marang panjenengani. Amarga panjenengane mirsa kadaden kita iku saka apa, sarta enget yen kita iku lebu. Mekaten pawartosing sih rahmat saking Gusti. Puji syukur untuk Gusti. Sing Gusti kita tumrap ring kita, tentrem raharjo. Sing Gusti kita tumrap ring kita, tentrem raharjo. Sing Gusti kita ayat kula KPJ 306. Unika rakyat kula, rakyat tentrem kang ngerti sinten dados Semoga kita sami sowan wonten ing ngarsa dalem Gusti kita Yesus Kristus srana pandonga syafaat kalajengaken pandonga sabdo. Sumangga kula dherekaken. Gusti Allah
Gusti ingkang dedampar wonten ing kratoning swarga mulya tuwin langgeng. Ngaturaken aguing panuwun ingkang tanpa pepindhan duh Gusti awit. Sih rahmat paduka tansah kababar wonten ing sauruting kawula gesang. Katitik wonten ing enjang peparing paduka punika kawula. Warganing pasamuan wonten ing GKJ Saliputih saged makempal wonten ing griya pamujan punika inggih saperlu. Sami memuji asma paduka saha sinau bab dawuh pangandika paduka minangka tetedhan sukma kawula. Gusti sedaya kalawu inggih awit peparing sih kadarman paduka. Wonten ing kalodangan punika duh Rama. Kalau nyenyuwun meminta wonten ing ngarsa paduka dumateng sederek kawula umat patimbalan paduka ingkang ing sejatosipun sesarengan kalian kawula makempal wonten ing griya pamujan punika. Ananging kawula mboten mangertosi punapa ingkang jalari sederek kawula menika mboten saged makempal wonten ing griya pamujan punika. Ingkang paduka keganjar sakit, mugi paduka paring berkah kesarasan. Ingkang tasih wonten ing pakaryan, mugi Gusti kersa berkahi. Kanthi mekaten punapa ingkang dipun tindakaken jumbuh kalian ingkang paduka kersakaken ugi. Dumateng para eyang, kawula ingkang sampun yuswa sepuh ingkang jaleri mboten saged rawuh wonten ing griya punika. Monggo Gusti, paduka kiyambak ingkang badhe paring berkah kegiatan kesabaran satemah. Anggenipun nglampahi mangsa kasepuhanipun tansah migunani wonten ing gesangipun linangkung wonten ing ngarsa paduka. Kawula ugi masrahaken dumateng pradataning pasamuan GKJ Saliputih. Monggo duh Rama anggenipun ngayahi jejibahan minangka pradhata. Punapa ingkang dipun tindakaken? Punapa ingkang dipun ram, dipun rencana? Sageta kalis jumbuh kalian ingkang paduka kersakaken. Kanthi mekaten duh Gusti, asma paduka wonten ing kratoning swarga tansah kawula luhuraken. Gusti Allah, Gusti sembahan kawula. Dumateng pamomonging menda paduka nuniki Bapak Pendeta Daniel ingkang ngesui wonten ing GKJ Saliputih. Monggo duh Rama. Paduka paring tabri. Paduka paring kesabaran, ketratosan. Awit wonten ing sisipun kawula pitados Bapak Pendeta ugi manungsa. Tasih kathah kekiranganipun, tasih kathah kelepatanipun. Pramila sepisan malih Gusti, paduka kiyataken. Paduka piyambak ingkang paring kemampuan, ingkang linuwih tumrapipun Bapak Pendeta punika. Satemah anggenipun ngesui menda paduka wonten ing GKJ Saliputih menika tansah manggihi tentrem rah. Ayu, tumrap bangsa lan negari kawula Indonesia. Kawula badhe masrahaken tumraping pemimpin wiwit tataran paling inggil inggih panjenipun Bapak Presiden ngantos ing tataran RT. Monggo duh Rama. Paduka piyambak ingkang paring berkah. Paduka piyambak ingkang badhe paring ajrih tumraping paduka anggenipun ngesui
bangsa lan negari kawula Indonesia menika. Kanthi mekaten, duh Gusti, rasa adil, rasa sejahtera wonten ing warganing rakyat Indonesia mawujud wonten ing gesangipun. Kanthi mekaten, duh Gusti, asmo paduka tansah linanggung kaluhurna. Gusti Allah, Gusti sembahan kawula, wonten ing sedap malih dorama kawula badhe sesarengan sinau bab dawuh pangandika paduka minangka tetedhan sukma kawula. Monggo paduka kersa rawuh wonten ing griya pamujan punika Gusti. Paduka singkiraken sak wernaning panca baya bilai ingkang badhe ngreridhu anggen kawula ngawontenaken pangibadah punika. Namung Roh Suci paduka ingkang makarya wonten ing sak uruting kawula ngawontenaken pangibadah injang punika. Purwo madya ngantos ing usanipun namung kawula aturaken wonten ing pangreh panuntun Gusti kawula Yesus Kristus. Kawula sampun siaga ing gati. Amin. Ibu, Bapak ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, sumangga kita sesarengan sinau bab dawuh pangandikanipun Gusti ingkang ing injang punika saking sinode sampun kacawisaken bahan khotbah lan waosan kawula pendet saking Filipi kawan. Filipi kawan ayat 1 ngantos 9. Filipi kawan ayat 1-9. Awit saka iku sadulur-sadulurku kang dak tresnani lan kang dak ngengeni kang dadi kabunganku lan makutaku padha disantosa ana ing Gusti. He sedulur-sedulurku kang kinasih, Eudia dak pituturi lan Sintike iya dak pituturi. Di podo golong gilik ana ing Gusti. Lan aku uga duwe panjaluk marang kowe. Sun Sugos kancaku kang tumemen iku podo tulungana. Awit wong iku wis podo tarung bebarengan karo aku ana ing pakabaran Injil. Sarta bebarengan karo Clemens lan kanca-kancaku nyambut gawe liyane. Kang jenenge padha kapacak ana ing buku kauripan. Padha tansah bunga-bunga ing sajroning Gusti. Tak pindoni maneh pituturku. Podo bunga-bunga kabecikanmu iku disumurupana ing wong kabeh. Gusti wis celak. Aja podo nyemplengake bab apa wae. Nanging podo lairno sakaing pepinginanmu marang Gusti Allah ing pandonga lan panyuwun kalawan caos syukur. Temahan tentrem rahayu kang saka ing Gusti Allah kang ngungkuli saliring budi bakal rumeksa marang ati lan pangangen-angenmu ana ing Sang Kristus. Wasana sadulur-sadulur, sabarang kang nyata, sabarang kang luhur, sabarang kang adil, sabarang kang suci,
sabarang kang sinebut kautaman lan pantes di alam iku kabeh podo pikiran lan opo kang wus podo kok sinau lan kok tampani lan kok krungu sarto kok deleng ono ing aku iku lakonono temahan Gusti Allah atu ing tentrem rahayu bakal nunggal karo kowe kabeh. Ingkang rahayu inggih punika tiang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti sarto ingkang nindakaken wonten ing gesangipun. Haleluya. Haleluya. Sugenginjang Bapak Ibu. Salam. Dari belakang saking wingking majeng lihat pasamuan wonten ing GKJ Salib Putih katambah tamu saking GKJ Ambarukmo Leres Ibu Bapak saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Rawisipun wonten ing batos kula jujur Bapak Ibu. Radi ngewel alias dredeg nervous. Liripun satunggalipun kebahagiaan kula piyambak amargi kula saged minggah mimbar Salib Putih ingkang megah kabanding ngene kula nyun sewu Tuntang Timur. Mak gregel wonten ing sajerone batas. Nderek nepangaken kula pun paring tetenger Tri Sunyata. Ananging kula anak ingkang mbarep. Lucu nggih, Bu. Ada prosesnya lho, Bu. Ingkang mangertosi bapak kula. Nggih. Asma Kinaryo Jopo Pusaka. Kula ke GKJ Salib Putih sedasipun badhe ngajak rencang majelis ananging karana boten ing boten wonten ingkang saged amargi tim ibadahipun sampun kapecah dados tiga lajeng kula ngajak satpam kula. Satpam kula mantan pacar Bapak Ibu. Wonten wingking kula cukup satu istri, dua anak. Anak kula ingkang alit kelas 1 SD Kristen 1 di UKSW Lab yang barek mbajeng puji Tuhan sampun rampung anggenipun kuliah 1 tahun yang lalu. Pun tuwa Ibu. Ning wajahe cek bocah, bocahi. Menika Bapak Ibu sekedhik perkenalan kula. Kula sabentenipun namung dados pengangguran wonten ing saklebetipun pabrik. Kerja wonten pabrik kasaripun ngaten. Nalika MPH GKJ Tuntang Timur kula dipun WA saking sekretaris majelis Pak Tri untuk jadwal khotbah ke GKJ Salib Putih. Dalam hati kula ndredeg estu karena KSBS-nya. Karena ingkang ageng Salib Putihipun. Tetapi ananging kula wonten ing saklebetipun batos tansah pasrah sumarah wonten ing ngarsa dalem Gusti kita Yesus Kristus. Siapa yang akan berani, Tuhan pasti akan mampukan. Yen ora wani nyoba, kapan kowe isone? Aja wedi salah. Mergo guru ingkang paling berharga adalah kegagalan, kesalahan. Ibu bapak
ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus wangsul dhateng dawuh pangandikanipun Gusti ingkang sampun kita waos sesarengan wonten ing perikop menika. Saking judul khotbah ingkang sampun dipun tata dipun enam-enam dening sinode punika ganti judul Tentrem Rahayu ingkang kelangkungi sak pernaning nalar. Menawi lari-lari nem anak-anak muda sekarang opo wong ditakoni kulon kowe ngerti randuk le kulon ki ngendi pak wetan ki ngendi pak boten mangertos. Bahasa Indonesia damai sejahtera yang melampaui segala akal. Ibu bapak saudari yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, bapak nate, ibu nate, jemaat yang hadir di saat ini, semua nate mengikuti rapat. Rapat pernah wonten ing mriku timbul suatu utawi wonten celetuk salah setunggalipun usulan magepokan kalian sarpras gereja ingkang isinipun instruksi bapak pimpinan sidang atau apalah. Kula kagungan salah setunggalipun usulan wonten ing bidang penata layanan atau sarpras. Isinipun supados dipun pundhutaken salah setunggalipun piranti kangge mendukung komisi penata layanan itu kersanipun radi sekecau anggenipun ngayai jejibahan. Usulan ingkang kados mekaten salah napa mboten Bapak Ibu? Tidak salah, mboten salah amargi wonten ing salebetipun parpatan. Ananging dereng rampung anggenipun usul wonten ingkang nyegat wonten ingkang motong lah usulamu wingko rak mesti mbebani gereja usulamu sing kaya ngono kuwi engko rak mbebani jemaat. Bapak Ibu, secara kamanungsan menawi ingkang usul menika kula panjenengan kados pundi wong durung rampung le omong dicegat ning dalan ingkang kados mekaten. Kula yakin secara kamanungsan kita nggadahi ati pemikiran mesti ngregel. Jamak men durung rampung lengkonku omong wis dicegati karepe piye. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, sepisan malih secara kamanungsan menika kula yakin tuwuh pemikiran ingkang gregel. Ananging Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, menawi kita tingali wonten ing wingking, kita tingali iman kapitadosan kita minangka kita umatipun Gusti Yesus Kristus, punapa kita lumebet, punapa kita nderek Gusti Yesus menika namung pengin golek aman. Kita nderek Gusti Yesus menika napa namung pengin golek rutinitas kegiatan gereja? Mboten. Nderek Gusti Yesus ingkang kula pahami wonten ing sauruting kawula utawi kula gesang nderek Gusti Yesus menika salah setunggalipun tantangan. Kok iso?
Derek Gusti Yesus ki abot. Abot sanggane. Pitados mboten Bapak Ibu. Abot. Menawi kita kersa jujur dilu-dilu duwe turunan. Dilu-dilu uang, urunan ini dan ini. Menawi kita kersa jujur wonten ing saklebetipun batas secara kamanungsan. Menika salah setunggalipun kasunyatan ingkang cetha. Mboten salah kita ngungal ingkang kados mengkaten, ananging kita kudu kedah emut. Nderek Gusti Yesus menika mboten namung golek amane tok mboten. Harus berani berkorban. Kudu wani. Yen pengin mukti tembe mburine. Ibu bapak ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Menawi kita jinglengi. Kita gatosaken wonten ing perikop ingkang sampun kita waos sesarengan kala wau. Wonten ing mriku wonten saperangan punapa ingkang dipun kersakaken dening Rasul Paulus nalika semanten. Ugi ingkang dipun tundukaken dumateng kita wonten ing pedal sak punika. Ingkang sepisan. Pasamuan ing Filipi nalika semanten kaatak supados sami disantosakno ana ing Gusti menika saged dipun waos wonten ing ayat setunggal ing sak tengah-tengahe panandang lan kaprehatosan dalah pancoben ingkang boten enteng. Rasul Paulus ngengetaken dumateng Filipi supados kekeh panggah wonten ing asma tunggal Gusti Yesus Kristus. Menika ingkang angka setunggal ingkang dipun kersakaken dening Rasul Paulus. Lajeng ingkang angka kalih. Ingkang angka kalih warga pasaman ing Filipi kaatak supados sami mbangun gesang ingkang kebak pirukunan cetha gamblang. Supados bangun karukunan, pirukunan ingkang laras tunggal kalian setunggal lipun. Menika ingkang kok kalih kula 66 wonten ing griya nalika pembekalan pengkhotbah. Kerukunan. Terus melenceng sekedhik. Kita hidup, kita gesang wonten ing jagat menika mabenten-benten kapitadosan. Menawi kita saged ngecakaken karukunan menika menawi pemanggih kula pribadi kuncinipun sing penting rukun. Hal yang gampang ingkang gampang kita lakoni menika salaman. Menawi kula Bapak Ibu kula niteni piyantun ingkang tasih kersa jak kula salaman entah niku sinten kemawon berarti wong kuwi isih gelem tak jak rukun. Menawi sampun kados mengaten endingipun tundanipun mesti badhe nemai tentrem rahayu. Nalika dinten ingkang kapengker Bapak Ibu cerita sekedap kula pinanggih kalian Pak Nathan, Bapak Ibu Perso, Pak Pendita Sugimata L niku Pak Dikulo, elek-elekipun Pak Dikulo. Di situ wonten ing mriku kula
nyuwun piterangan. Ngawruhlah kasaripun. Kula nak manggil kung. Menawi kula pengin ngraosaken dame sejahtera ingkang linangkung, hal ingkang sepele ingkang kedah kula lakoni wonten ing sauruting gesang kula apa napa kung. Jawabipun Pak D saya, Pak Nathanael Sugimin, cuma bilang sing penting gelem rukun le. Kono kuncine damai sejahtera akan mawujud wonten ing salebetipun gesang kita. Wangsul malih wonten ing perikop menika tiga ingkang dipun kersakaken dening Rasul Paulus. Inggih punika pasamuan ing Filipi katimbalan sami abingah ing patungganipun Gusti, cetha sanget kasrat wonten ing ayat kawan. Satunggal perkawis ingkang perlu dipun enget inggih punika bilih asukorno punika mboten gumantung namung wonten ing perkawis-perkawis kadonyan utawi kawontenan lahir kemawon. Nyatanipun kathah tiyang ingkang secara kadonyan kaluberan ewa semanten mboten saged ngraosaken kabingahan. Kathah harta yang melimpah, bondo dunya ingkang pinunjul aning gesangipun wonten ing sauritting dinten mboten saged manggahi tentrem rahayu. Amargi punapa nyun sewu dioyak-oyak KPK. Ibu bapak ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Ingkang angka sekawan, ingkang pungkasan, ingkang dipun kersakaken dening Rasul Paulus. Inggih punika Rasul Paulus ngajak warga pasamuan ing Filipi supados boten dipun kendelanen dening raos kuatir. Sepisan malih pasamuan ing Filipi supados boten dipun kendaleni dening raos kuatir. Kasrat wonten ing ayat 6. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Rasa kuatir asring saged raos tentrem lan bingah kita dipun reridu dening raos kuatir kala wau. Nanging raos kuatir ingkang boten dipun kendaleni saged ngrikengkehaken, ngrisak lan malah dados kita menika mutung wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Wegah peladosan, wegah menyangrido lan sanes-sanesipun amargi rasa kuatir punika. Pramila Rasul Paulus wonten ing mriki negasaken supados kita sampun dipun kendaleni dening raos kuatir. Awit kuatir menika ngrisak samu kawisipun. Menawi Bapak Ibu umat patimbalanipun Gusti ingkang sami rawuh wonten ing griya pamujan menika mboten pitados saged dipun caaken, dipun coba. Ananging kula sampun pitados ingkang rawuh wonten ing griya pamujan menika sampun nate nglampahi, sampun nate ngraosaken raos kuwatir ingkang njalari rusak ing punapa kemawon ingkang sae. Ibu bapak jemaat ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus. Menawi warga pasamuan ing Filipi nindakaken sedaya timbalan punika, mesti badhe sami ngraosaken tentrem rahayu ingkang langkungi sapurnaning nalar. Ayat 7. Punapa tegesipun? Tegesipun
Tentrem rahayunipun Allah punika saestu aji ngantos budi naleripun manusa dalah sedaya kesagatipun boten saged ngarobo. Tentrem rahayunipun Allah sanes asiling pambudayanipun manusa nanging punika wujuding nugroho saking Allah. Margi kangge nampeni tentrem rahayu ingkang mekaten punika boten sanes namung sumarah sumindi wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus. Ibu bapak, pituturipun Rasul Paulus punika mboten namung maedai kangginipun Filipi pasamon Filipi nalika semanten. Ananging ugi dumateng kita umatipun Gusti Allah ingkang wonten ing jagat punika. Supados kita sami mrehatosaken setunggalan setunggalipun saged nindakaken kerukunan antawis setunggalan setunggalipun supados raos tentrem rahayu. Menika mawujud kanthi saestu mboten namung wonten ing lati lututuk mboten anemipun saged mawujud kanthi saestu wonten ing sakruting kita ngayahi gesang wonten ing jagat punika. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, menawi brayat saestu saged mbangun pakulinan gesang ingkang mekaten saged dipun pesthekaken bilih griya punika mboten namung dados papan kangge ngaso kangge tetileman kangge gegojekan antasipun anggota keluarga mboten. Ananging griya badhe dados papan ingkang tansah dipun angen-angen karena ing griya punika wonten panampi wonten kegiatan ingkang nyataken wonten panjengkuyung ugi wonten sikep sumarah lan sumindi wonten ing ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus saged nampi kekiranganipun setunggalan setunggalipun saged ngiyataken setunggalan senipun menika ingkang dipun betahaken lan tundanipun Bapak Ibu salebetipun kita gesang wonten ing jagat mirunggan wonten ing salebetipun mbangun bebrayan menika manggihi tentrem rahayu sauger kita saling pitados saling paring support setunggalan setunggalipun wonten ing sadengah papan. Mugi Gusti tansah lan terus tansah nyataken angin kita mbangun karukunan wonten ing brayat wonten ing masyarakat satemah tentrem rahayu mawujud wonten ing gesang kita. Haleluya. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih, sumangga kita sami ning sak antawis. Pamatur nuwun Gusti, kawula aturaken wonten ing pangreh panuntun paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Supados kawula tansah silih asah silih asu wonten ing salebetipun kawula nderek paduka dados tiang Kristen. Tanpa asma paduka
tanpa campur asto paduka duh Gusti. Punapa ingkang kawula tindakaken mboten badhe nemai tentrem rahayu. Ananging kawula yakin lan pitados Gusti kawula Yesus Kristus tansah paring kekuatan kegiatan angin kawula nglampahi gesang punika. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula pasrahaken. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing madyaning pangibadah punika badhe wonten pujian saking GKJ Ambarukmo Ngayuk Jakarta Hadi Ningrat. Dumateng Bapak Ibu kawula aturaken kanthi irah-irahan Dame Bersamamu kalajengaken urip nderek Gusti. Leres Ibu wedal sawetahipun kawula aturaken. Sumangga.
maturaken panuwun ingkang ageng dumateng pisungsung pepujen saking sederek kita GKJ Ambarukmo Ngajeng-ngajeng matur nuwun. Kita temugi wonten ing wedalipun lan kaparingan wewengan kita badhe atur pisungsung. Pisungsung mujudaken pamuji syukur kita awit sedaya berkah pangrimatipun Gusti tumrap gesang kita. Sumangga kita aturaken pisungsung kita dumateng Gusti kanthi manah ingkang kebak raos pamuji syukur lan lilo legawaning manah. Dene dasaring pisungsung kapetik saking Jabur Mazmur 50 ayat 11 ingkang mekaten. Kawula badhe ngunjukaken pamuji syukur wonten ing ngarsa paduka ing salami-laminipun. Margi saking paduka pangreh paduka. Awit asma paduka punika sae. Mila badhe kawula suraken wonten ing ngajengipun para kekasih paduka. Kita sami atur pisungsung kinandenan pepujen saking KPC 110 dosa kali pedos pisan antiko puji syukur lan panggunggung. Semoga kita ngaturakan bisungsung kita punika wonten salebeting pandonga. Kula dherekaken. Duh Pangeran Allah sesembahan kawula. Paduka Allah ingkang murbeng sarwa dumadi. Paduka inggih Allah sang pamartaning gesang. Ngaturaken puji syukur Gusti. Dene wonten ing salebeting kawula sami mangibadah. Paduka kepareng nepangaken nyatunggilaken para suci kagungan paduka batur tukan kagungan paduka nuli sederek kawula saking pasamuan ambarukmo ingkang sampun sami kepareng manunggil manungku sujud memuji lan ngluhuraken asma paduka wonten ing pangibadah menika. Menika merhatilaken bilih paduka
tansah nyatunggilaken kawula minangka pirukunan kawula dumateng para pitados ing sak lumahing bumi. Menika wujuding angin kawula sami gegulang wonten sak urting gesang padinan kawula. Paduka sampun paring tulodo menggaing gesang pirukunan menika dados secolo. Awit paduka sampun paring pirukunan boten ngetang dosa lan kalepatan kawula. Ngrukunaken jagat sak isinipun. Menika katresnan paduka. Langkung-langkung Gusti wonten ing panggesangan padinan kawula, paduka mboten nate kendhat anggen paduka paring berkah, paring rezeki. Mila sampun sak mestinipun wonten ing pangibadah menika kawula nyaosaken. Pisungsung ingkang sampun kakempalaken. Mugi paduka kersa nampi lan nyucikaken. Supados pisungsung menika temanjanipun namung kagem kaluhuran asma paduka. Sedherek kawula ingkang ngregenaken tansah paduka berkahi lan tansah gadhah ana raos ajrihan pakering wonten ing ngarsa paduka. Kawula sak pasamuan sami sak iyek badhe nyekseni pakaryan kawula jangan paduka wonten ing jagat menika. Paduka agem setunggalan setunggalipun sami paring panyengkuyung. Rama kawula kasuwargan sedap malih kawula badhe mengker saking papan menika. Kawula nyuwun berkah dumateng paduka. Mirunggan dumateng sederek-sederek kawula ingkang saking ngayu Yogyakarta. Mugi paduka kantilan paduka ayomi. Mbok bilih wonten kegiatan-kegiatan sanesipun tansah paduka berkahi. Ngaturaken pamuji syukur lumantar sederek kawula Bapak Tri ingkang sampun babar dawuh pangadika paduka. Ingkang nyataken wonten ing wulan Brayat menika supados angin kawula sami gesang tansah ngaosi wonten ing saklebeting Brayat kawula setunggalan setunggalipun. Rama nyuwun pangapunten sakaring dosa kalepatan kawula. Paduka menika keparung kawula njaluken wonten ing ngarsanipun Gusti kawula Kristus Yesus ingkang sampun mucal donga Rama kawula.
kalian pasamipun Gusti ing sak weteng wedal saha papan. Semoga kita ngenggalaken iman kapitadosan kita serono sesarengan. Ngucapaken pengaken pitados Rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabubotaken dening Roh Suci, miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus, kasalib lampahi situ, lajeng kasalekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang ditenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah, lajeng semengko dhateng ing swarga, binarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kalau pitados dhateng Roh Suci, kalau pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta wradin, inggih patunggalinipun para suci. Punapa dene pamungkasan ing dosa, tanginipun raga sarta gesang langit. Bapak Ibu, sumangga kita sami mirengaken pengutusan lan prasetyaning Gusti Yesus dumateng kita. Mulane padha lunga sakabehing bangsa padha dadekno siswaku lan padha baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Apa dene padha wulangeng bab apa kang wis dak dawuhake marang kowe kabeh. Mugi paduka karso ngutus lan paring berkah angin kawula nglampahi menapa ingkang Gusti dawuhaken. Aku ora pedhot-pedhot nganti marang kowe kongsi tumenga wekasaning jaman. Puji syukur dumateng Gusti lan pinuji asmanipun langgeng ing salami laminipun. Kita tumungkul lan kita tampeni berkahipun Gusti. Pangeran Yehowah mugi maringono berkah dumateng kita lan ugi ngayomi kita. Panjenengan Yehowah mugi nyunaraken cahyaning wedharanipun dateng kita lan maringono sih rahmat. Pangeran Yehowah mugi karso nungkulaken wedharanipun dumateng kita lan maringi tentrem rahayu. Amin.